bentuk ibadah sing liyane ibadah mahdhuf. Nggih, ibadah mahdhuf kados salat, sujud. Niku piye wae dilakoni wong fasik. Sampeyan sedekah lomo, nggih memang baik, tapi wong fasik yang nglakoni sedekah. Wong kafir kuwi dadi donatur-donatur. Lah sebab iku sing iso mbedakno saleh mbek ra saleh iku masalah ibadah-ibadah mahdhuf. Ane niki jamaah sing tesih ngandalo ibadah kados sedekah, kados zakat itu memang baik, akan kita lakukan sampai mati. Tapi itu satu ibadah sing wong dolim lan lakoni. Antar bajingan, antar preman-preman ning terminal nak mbek kancane loyale ra karuan, lomane gak karuan. Demi kanca wani mati. Nggih mboten. Tapi kalau kita soleh bener, itu termasuk ciri utama wong soleh khase pangeran napa? Purun melek dalu, purun sujud ning Allah Subhanahu wa taala ning wektu napa? Mergo iku satu perilaku sing wong fasik gak ngarah nglakoni.